Hadirin yang berbahagia, mengingat berharganya momen silaturahmi kita pada malam hari ini, mari kita awali rangkaian acara dengan penuh hikmat. Mugi kepareng panjenengan sedaya kula dherekaken nderek acara menika ngantos dumugi purnanipun acara. Pinten-pinten peparing kesehatan kesempatan sehingga wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sami saged makempal wonten sak tengahing prapatan desa Nggowisan menika kanthi kawilujengan nireng sami kula samudanipun. Ingkang sajeng kuwi matur kunjuk dumateng Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing RW 3 bilih wekdal menika ngawontenaken adicara malam halal bihalal. Saderengipun kula matur kathah warta saking pemerintah Desa Randusari bersama perangkat lan ugi lembaga Desa Randusari ngaturaken minal aidin Bapak Idin. Mugi-mugi sedaya dosa lan kalepatan kita saged kalebur wonten ing bakda sawal punika. Seneng menika kaitanipun kalian kadonyan, kalian nafsu, kalian keinginan. Nek apa-apa sing dipengini kelakon seneng. Senenge mancing tiap bengi. Nggih. Sing hobi mancing tiap bengi pengene mancing. Teng pemancingan ketemu kancane iso seneng. Ning kinten-kinten begitu pulang di rumah seneng napa senep nggih? Diomeli nggih. Ternyata mboten patek bahagia. Dados sing hobine mancing niku nyumpang punten nggih, namung conto niki. Sing kulino metu bengi niku ternyata teng omah mboten patek bahagia. Pados kebahagiaan teng Jawi.